kaping telu tinggal cekalan Gresik Maulana Malik Ibrahim Sunan Ampel Raden Rahmat Sunan Giri Muhammad Ainul Yaqin ana dunya iki sepira suwene tanpa ibu, tanpa bapa, tanpa garwa, tanpa putra. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ana dunya iki sepira suwene bebasan kaya wong kang mampir ngombe alene aja mung keprok-keprok tok. Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Ya Rabbi shalli alaihi wa sallim. Allahumma shalli ala Muhammad. Ya Rabbi shalli. Allahumma shalli ala Muhammad. Ya Rabbi shalli alaihi wa sallim. Allah Muhammad ya Rabbi shalli alaihi wa sallim. Monggo-monggo Allahumma shalli Muhammad. Nyebut ing Allah ingsun ngawiti alhamdulillah syukur ing Gusti rahmat lan salam ketur jeneng Nabi sarta keluarga sahabat Nabi. Allah ala Muhammad. Ayo tulurku padha ngerti ya menungso iku
mengke kang apal Quran seneng ngafirke liyane kafir dhewe gak teke yen isih kotor ati akale yen isih kotor ati akale. Gini apa nggih? Kalimatnya napa? Akeh kang apal Quran hadise seneng ngafirke marang liyane kafir dhewe gak digateke yen isih kotor ati akale yen isih kotor ati akale. Gusti ora kaya zaman mien, ora kaya zaman kepengker pengen gawe umah dadak babat alas gelut karo jim setan sing diwaca Kidung Sari Rahayu. Ono kidung bakal dijaga rumaksa ing wengi teko ayo luput ing lara luput bilahi kabeh jim setan datang purun paneluhan tan ono pane mewah penggawe ala gunane wong lupuh geni atemahan tirta maling adotan cedak mring mami tuja guna pansirana. Gamelan ora keton tapi kan moni. Nek kaki ulin kon darane apa? Allahumma shalli ala Muhammad. Ngaten nggih, walladzina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman. Kita ndonga-ndongaaken datang para luhur, kelingan sejarah sawise kelingan ndongaaken kebagusane. Allahumma sallallahu wa sallam ala nabi sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'ina sallallahu wa sallam ala nabi sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'ina monggo sallallahu wa sallam ala nabi sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi Nabi Muhammad sifat-sifate pun boten wonten cacat-cacate saya akhlak lan martabate tiang kana muji terang repote sebab wajahe ketinggal jelas kados rembulan tanggal 15 watake sabar manake ikhlas tiang miskin tiang bake welas sallallahu wasallam ala nabi sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'ina sallallahu wasallam ala nabi
lan segara titahe maneka warna gawe bumi lan wit-witan uga lintang lan rembulan gawe makhluk pirang-pirang cacahe tanam wilangan monggo-monggo sallallahu wasallam sayyidina Muhammad wa alihi sallallahu wasallam ala nabi sayyidina Muhammad wa alihi salatullahi wa sallam ala man uhiyal Qur'an salatullahi wa sallam ala man uhiyal Qur'an wa ahli baitihil kiram wa sahbihi dawil Qur'an wa ahli baitihil kiram wa sahbihi dawil Qur'an salatullahi wa sallam ala man uhiyal Qur'an salatullahi salam ala man uhiyal wa ahli baitihil kiram wa sahbihi dawil Qur'an wa ahli baitihil kiram wa sahbihi dawil Qur'an ya Rasulullah salam salamun alaik ya Rafi godhonge mundur mertasare muga tambah makmur godhong mahoni godhonge bayem mertasare berkah ayam tentrem uripe ayem rumangsa aman tulungi rasa kandha yen sabar narimo najan pas-pasan kabeh tinakdir saking pangeran umandil ati lan pikiran rasa ing badan kabeh jerawan mujizat Rasul dadi pedoman minangka dalan mencinge iman ya Rasulullah salamun alaik Muhammad Maulaya
Sunan Gresik apal mboten? Mboten. Apal Brambang Mripsa Lombok Kuyah. Ya, nada sepira Mas? Nanunane. Ya, Allahumma shalli ala Muhammad. Sunan Gresik Maulana Malik Ibrahim, Sunan Ampel Raden Rahmat, Sunan Giri Muhammad Ainul Yakin, Sunan Bonang Maulana Makhtum, Sunan Derajat Raden Qasim, Sunan Kalijaga Raden Said, Sunan Muria Raden Umar, Sunan Kudus Ja'far Shadiq, Sunan Gunung Jati Syarif Hidayatullah. Monggo-monggo ya Rasulullah, ya Rafi'al Syami wa Darati, Rabbal Alamin, ya Wailal Juh. Amin Allahumma. Bismillahirrahmanirrahim. Sareng. Allahumma kitra kitri sugih sapi sugih pari. Allahumma kitra kitri sugih bebek sugih meri. Allahumma ubat-ubet bisa nyandang bisa ngeliwat. Allahumma ubat-ubet muga-muga diparingi slamet. Allahumma kitra kitri sugi sapi sugi pari. Allahumma kitra kitri sugi bebek sugi meri. Oh tembangan nang Mas Slamet. Suka subar subuh wis wiridan jakong grok nang kono teras. Kok Mbak Emma urung gawe kopi nyindir tapi dengan zikir men ora kecocokatine. Allahumma kitra kitri langka wedang langka kopi. Mbak Emma nang dapur krungu lagi ngukuti kumbanan apa. Allahumma kitra kitri wong duit belanja urung di Maulaya sholli wa sallim daiman abada ala habibika khairil huwal habibul ladzi turja syafa'atuhu li kulli hawli minal aghwali muqimi ya rabbi bil balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin farij 'alal muslimin walhamdulillahi rabbil. Allahumma shalli ala Muhammad. Ya. Wulan sura umat Islam lakonono keutaman cacahe 12 perkara puasa salat silaturahim sowan ulama masak enak
nganggo celak kados lantilik wong mriyang wong lara ngusap sirah anak yatim sedekah masak enak mayorake keluarga ngetoki kuku aja dingu dawa-dawa Suratul Ikhlas kaping 1000 wacanana Allahumma shalli ala Muhammad wa nilam dah Muhammad wa babagarini sidik khira sidiki sayyidil khulafa نرجو من فضل المولى النعم لنا بشفاء مولاي صل على حبيبك المصطفى سلم يا ربي على نبيك مجتبى سلم يا ربي على المجتبى sareng Maulaya sholli ala habibikal mustafa salli ya rabbi ala nabiyikal mujtaba salli ya rabbi ala nabiyikal mujtaba Muhammad wa bakarini siddiq khairan siddiqi sayyidil khulafa nabiyyu yubadalil maula an'im lana bi shifa maulaya salli ala حبيبك المصطفى سلم يا ربي على نبيك المجتبى سلم يا ربي على نبيك المجتبى محمد عمر ابن الخطاب مبشرا بالجنة وبالعدل شهيرا نرجو من فضل المولى الصالح فيه حالنا مولاي صل على حبيبك المصطفى سلم يا ربي على نبيك المجتبى سلم يا ربي على حبيبك المجتبى ولم تفتح محمد عثمان ابن العفاني كنز الحياة والإيمان ومصطفى ضعفاء نرجو من فضل المولى اقضي حوائجنا مولاي صل على حبيبك المصطفى سلم يا ربي على نبيك المجتبى سلم يا ربي على نبيك المجتبى يا رسول الله سلام عليك الله يا ربي عافاني وعلى درجتي حبتني رب العالمين الله الله إلى الجود والكرم يا رسول الله سلام عليك الله يا رفيع شاني
العالمين الله الله يا أهل الجود والكرم Lan surah umat Isa lakonakan Allah cacai rolas perkara ya wasa sholat silaturahim sowan ulama Allah atu selat tilik wong larang sama sirah anak yatim sodakoha Allah sama enak mayorake kelu pandangan doke kuku dinu dawa-dawa surat ikhlas kaping 1000 wacana ya Rasulullah salamun alaihi ya Rabbi asyani wa karami atfatayani wa alamin ya uhailal judi wa Allahumma salli ala Muhammad Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wa sallim Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi
sholli ala Muhammad. Sallallahu wasallam ala nabi sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Sallallahu wasallam ala nabi sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Monggo sallallahu wasallam ala nabi sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi. Nabi Muhammad sifat-sifate pun boten wonten cacat-cacate. Sae akhlake lan martabate tiyang kang muji terang repote. Sebab wajahe ketinggal jelas kados rembulan tanggal 15. Watake sabar manahe ikhlas tiyang miskin tiyang bake welas. Sallallahu wasallam ala nabi sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Sallallahu wasallam ala nabi sayyidina Muhammad wa alihi. Nabi Muhammad sifat-sifate pun boten wonten cacat-cacate. Sae akhlake lan martabate tiyang kang muji terang repote. Sebab wajahe ketinggalan jelas kados rembulan tanggal 15. Watake sabar manahe ikhlas tiyang miskin tiyang bake welas. Sallallahu ala nabi sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Sallallahu wasallam ala nabi sayyidina Muhammad wa sahbihi. Gusti Allah iku siji ora ana kang madani. Tanpa ibu tanpa bapa tanpa garwa tanpa putra tanpa dulur tanpa kanca uga tanpa sapa. Gusti Allah iku ana kita kabeh kudu percaya. Gusti Allah iku kuwasa gawe kewan lan menungsa, gawe langit lan segara titahe maneka warna, gawe bumi lan wit-witan uga lintang lan rembulan, gawe makhluk pirang-pirang cacahe tanam wilangan. Monggo-monggo sallallahu wasallam sayyidina Muhammad wa
jati godhonge mundur mertasare muga tambah makmur godhong mahoni godhonge bayem mertasare berkah ayam tentrem uripe ayem rumangsa aman dununge rasa kandha yen sabar nariko najan pas-pasan kabeh tinakdir saking pangeran umandil ati lan pikiran rasa ing badan kabeh jerawan mujizat rasul dadi pedoman minangka dalan mencinge iman ya Rasulullah salamun alaik abadayaki rabbal alamin biwal karami Allahumma shalli ala Muhammad. Niki Dek Fernando kelingan wali-wali Sunan Gresik apal mboten? Mboten. Apal Brambang Mripsa Lombok Uyah. Ya, nada sepira Mas? Nanunane. Ya, Allahumma shalli ala Muhammad. Amin Allahumma. Bismillahirrahmanirrahim. Sareng. Allahumma kitra kitri sugih sapi sugih pari. Allahumma kitra kitri sugih bebek sugih meri. Allahumma ubat-ubet bisa nyandang bisa ngeliwet. Allahumma ubat-ubet muga-muga diparingi slamet. Allahumma kitra kitri sugi sapi sugi pari. Allahumma kitra kitri sugi bebek sugi meri. Tembangan nang Mas Slamet. Suka subar subuh wis wiridan jakong grok nang kono teras po Mbak Emma urung gawe kopi nyindir tapi dengan zikir men ora kecocok atine. Allahumma kitra kitri langka wedang langka kopi. Mbak Emma nang dapur krungu lagi ngukuti kumbanan apa. Allahumma katra kitri wong duit belanja urung di Maulaya salli wa sallim daiman abada ala habibika khairil huwal habibul ladzi turja syafa'atuhu li kulli hawli minal aghwali muqimi ya rabbi bil balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin farij 'alal muslimin walhamdulillahi rabbil ana dunya iki sepira suwene bebasan kaya wong kang mampir ngombe balene aja mung keprok-keprok tok ana donya
donya iki sepiro suwene bebasan kaya wong kang mampir ngombe mula ayo kudu sregep ngibadahe supaya slamet dunya tekan akhirate. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmillahi salatan daimatan bidawami mulkillahi. Monggo-monggo Allahumma wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmillahi salatan daimatan bidawami. Iwak kebandeng buntute abang percuma ganteng ra gelem som sapi teyuyu capite urang percuma ayu ra gelem sembayang. Allahumma wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada bi'ilmillahi salatan iki sepiro suwene bebasan kaya wong kang mampir ngombe mula ayo kudu sregep ngibadahe supaya mulya dunya tekan akhirate. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmillahi salatan daimatan bidawami Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas shiratal mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma shalli ala Muhammad. Ake kang apal Quran had seneng ngafirke liyane kafir dhewe gak teke yen isih kotor ati akale yen
isih kotor ati akale. Gini apa nggih? Kalimatnya napa? Akeh kang apal Quran hadise seneng ngafirke marang liyane kafire dhewe gak digateke yen isih kotor ati akale yen isih kotor ati akale. Gusti ora kaya zaman mien, ora kaya zaman kepengker pengen gawe umah dadak babat alas gelut karo jim setan sing diwaca Kidung Sari Rahayu. Ana kidung bakal dijaga rumeksa ing wengi teko ayo luput ing lara luput bilahi kabeh jim setan datang purun paneluhan tan ana pane mewah penggawe ala gunane wong lupuh geni atemahan tirta maling adotan cedak mring mami tuja guna pansirana. Gamelane ora keton tapi kan moni. Nek kaki ulin kon darane apa? Allahumma shalli ala Muhammad. Ngaten nggih, walladzina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman. Kita ndonga-ndongaken datang para luhur, kelingan sejarah sawise kelingan ndongaaken kebagusane. Allahumma supaya murid asil berkah ilmune manfaat kanggo ibadah supaya murid asil berkah ilmune manfaat kanggo ibadah aja murid iku suul adab supaya dadi ulul albab aja murid iku suul adab supaya dadi ulul albab sifate murid ingkang bagus iku lima diamal terus kanthi hid iku husnudhani marang guru tingkah lakune kang ngendheken iku husnudhani marang guru tingkah lakune kang ngendheken iku husnudhani marang guru tingkah lakune kaping-pindho nglakoni perintah saking guru ikhlas manah kaping-pindho
husnudhani marang guru tingkah lakune kang dipimpin iku husnudhani marang guru tingkah lakune kang dipimpin iku husnudhani marang guru tingkah lakune kaping telu tinggal cekelan saking guru awe pituturan kaping telu tinggal cekelan saking guru awe pituturan kaping papat hormat gurune kaping lima anggap bagusane kaping papat hormat gurune kaping lima anggap bagusane sifate murid ingkang bagus iku lima ing amal terus kang diri iku husnudhani marang guru tingkah lakune husnudhani marang guru tingkah lakune kang dene iku husnudhani marang guru tingkah lakune maula sareng-sareng maula yasan alimda iman abada ala habibika khairul khalqi Allahumma shalli ala Muhammad. Ya. Wulan surah umat Islam lakonono keutamaan
cacahe 12 perkara puasa salat silaturahim sowan ulama masak enak nganggo celak kados lan tilik wong mriyang wong lara ngusap sirah anak yatim sedekah masak enak mayorake keluarga ngetoki kuku aja dingu dawa-dawa Suratul Ikhlas kaping 1000 wacanana Allahumma shalli ala Muhammad wa nilamdah Muhammad wa babagarini sidik khira siddiqi sayyidil khulafa نرجو من فضل المولى النعيم لنا بشفاء مولاي صل على حبيبك المصطفى سلم يا ربي على نبيك المجتبى سلم يا ربي على المجتبى sareng Maulaya sholli ala habibikal mustafa salli ya rabbi ala nabiyikal mujtaba salli ya rabbi ala nabiyikal mujtaba ونلمدح محمد وبكرني سيدي خير صديقي سيد الخلفاء نرجو بدل المولى النعيم لنا بشفاء مولاي صل على حبيبك المصطفى سلم يا ربي على نبيك المجتبى سلم يا ربي على نبيك المجتبى محمد عمر ابن الخطاب مبشرا بالجنة وبالعدل شاكرا نرجو من فضل المولى الصالح فيه حالنا مولاي صل على حبيبك المصطفى سلم يا ربي على نبيك المجتبى سلم يا ربي على حبيبك المجتبى ونلمدح محمد عثمان ابن العفاني كنز الحياة والإيمان ومصطفى ضعفاء نرجو من فضل المولى اقضي حوائجنا مولاي صل على حبيبك المصطفى سلم يا ربي على نبيك المجتبى سلم يا ربي على نبيك المجتبى يا رسول الله سلام عليك الله يا ربي عافاني وعلى درجتي حبتني رب العالمين الله إلى الجوع
والكرم يا رسول الله سلام عليك يا رفيع شان وكرم عطفة يدي العالمين الله الله يا وهيل الجود والكرم مولا سورة umat Islam lakonan Allah cacairo laus perkara ya puasa sholat silaturahim sowan ulama Allah atu selat tilik wong larang sama sirah anak yatim sodakoha Allah sama enak mayorake kelu wandangan doke kuku dinu dawa-dawa surat ikhlas kaping 1000 wacana ya Rasulullah salamun alaihi ya Rafi'a syani wa karami atfatan yamin wa alamin ya uhailal judi wa karami. Mugi-mugi masyarakat Bogangin Kecamatan Sombyo Pinaringan Wilujeng selamat berkah, selamat uripe, selamat rezekine, selamat keluargane saduriyae, sanak putu buyut kabeh sing waras selamat sehat, mbah-mbah kula lulur kula jenengan tansah tinamping amal apike swarga panggonane Allahumma bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma shalli ala Muhammad. Katuran Mbah pembawa acara Mbah ingkang bareng mimpin doa kula pasrah dalem borongan. Borongan. Mboten Mbah Yai mawon. Ngaten terusipun bayi kula mawon. Nggih pangapunten ingkang kathah sedaya walurah, sedaya para lurah-lurah ingkang parang Somorawu nggih niki saking Selandak. Alhamdulillah, Selandak nggih. Nginjing nggih. Wonten ngenjang. Dereng nggih. Mun nate mboten nonton jadwal. 2017 nggih, Pak. Tahu ngajeng. Nggih mugi-mugi sandamel kali wayangipun. Amin. Amin karo wayange gayeng nggih Mbah. Nggih. Pun donga sareng-sareng muga hajat kula jenengan dunya akhirat diparingi slamet. Allahumma amin ya Allah. Monggo. Amin ya Allah. Amin ya Allah ya Rabbal amin. Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli ala sayyidina wa habibina wa karimina wa syafina wa dhahrina wa maulana Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Rabbana dhalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana hab lana minas solihin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tunajjina biha min jamil amali wa fatratan bila nabiyya jamil hajat wa tutahhiruna biha min jami' syai'an wa tarfa'una biha darajat wa tuballighuna biha shalihin min jami' al-adiyati wa innaka 'ala kulli syai'in qadir. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati adzabannar. Wassallallahu ala sayyidina Muhammadin wa sallam. Alhamdulillahi rabbil al-Fatihah.
A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma fikillah wa barik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.